Sopo iki takon karo aku? Pukulan Bathara Antarada. Lho. Bathara Antarada ya udu kaya ngono. Aku ora mung nyilih jenenge Bagong. Kowe sapa? Aku Prabu Kala Sereng. Sopi? Sapa? Sapa? Prabu Kala Sereng. Prabu Kala Sereng. Ya candhak dening aku, Mas. Lho, bareng ngerti jenengku. Lah kok dadi kowe ngadeg malang kerik ning ngarepku. Kowe sing nyolong Dewi Waradrupati, ha? Saka kedaton Ngamarta nganti meh ngembet nyawane Bagong. Mula kowe utang nyawa karo Bagong. Lho, apa kowe wani karo aku jaluk Waradrupati? Ayo tugelen jangganing Prabu Kala Sereng. Ah, tebak jajamu sirna Markalayu. Ampuh tenane asem. Bathara Antarada ya ora ngapusi. Wantem dadane diek langsung klekar. Mongko semono gedene. Wah, sayang Petruk ora weruh. Ora ana seksi. Bareng ya ora ana sing tak umuki. Wah, rugi iki. Kudune gareng Petruk weruh men do gila karo aku. Aku terus gleleng nang kampung. Truk rene, malah tak gajon ndasmu. Terus mara, gila karo aku. Wah, ya wis ra apa-apa. Tak nggone sandangane buta iki. Negara Girika Dasar ratune wis tekaning pati. Ndara Waradrupati mapan Ndara Girika Dasar. Nganggo sandangan buta jujuk Girika Dasar. Dewi Waradrupati tak gawane kondur ning negara Ngamarta legane ngati.